Sugeng rawuh nggih. Dinten iki kita ajeng ngobrol santai yang penting babagan sintensi sing jane kedah didisikake ning dalan. Nggih. Fokus utamane nggih eh ambulans lan kanca-kancane sing sok ngangge sirine niku. Leres. Sumberipun kita sangking potongan artikel kaleh undang-undang lalu lintas nggih sing sampun sampean siap Nggih leres. Sampun siap. Ben mangertos niki, kulo lan panjenengan sedaya eh napa landasan hukume terus alesane napa kok kudu ngalah. siap manggo siap oke okay. langsung mauwon geh Ken sih ambulan niku kok anuh spesial sangat mestinek ngomong ke ambulan pikiran langsung teng nyowong ge pasien kritis ngotenh leres sangat saben detik rasane larang regane dados prioritas niku boten mung ben penaakning eh, pancan kebutuhan geh supado so, sage cepet tekan rumah sakit niku kunci nih Numbus macet sing kadang Wah parah niku ambulanian fasilitas kesehatan sing kudu anu kudu siyaga terus leres lan niki sing penting e uh, boten namung aturan ora ditulis utawa welas asih oh wonten aturan resmi wonten sanget kuat landasan hukume eng undang-undang nomor kali dosa wolu tahun kali au sengo babakan lalu lintas lan angkutan jalan mm -hmm. pasal 134 pasal 134 UU LLAJ nge. niku sing atur nge. niku sing dadi aturan main sinten mawon sing angsal hak istimewa ning dalan raya pasal 134 nggih mm heeh -hmm. mestine isine buatan mengambulan tok niku mboten Buatan naming ambulan. Oh, dadus penasaran. Jangan niku wonten pinten jenis kendaraan sing melebet prioritas niki kadang kadang ngedalan kok rasanya wakeh sangat sing sirine muni. Pita kanan saya niku, pancen buatan mung ambulan. UU LAJ pasal 134 nih ngurutake takai ceto sangat. Wonten pitung jenis. Piti, wah napa mawon niku? Nomor tunggal niku pemadam kebakaran sing lagi tugas. Oh nggih, pemadam leres. Nomor kali, nah niki ambulan sing ngasto tiang sakit. Nggih. Nomor tiga kendaraan kangge pitulungan kecelakaan lalu lintas. Pitulungan laka lantas. Lajeng, sekawan gangsal niki rodo kenegaraan. Kendaraan pimpinan lembaga negara RI. Pimpinan lembaga negara. Kalih kendaraan pimpinan utawi pejabat negara asing lan lembaga internasional sing datos tamu negara. Wah, ngantos tamu negara barang gih melepet urutane. Eh, Terus nomor enam kali itu? Nomor enam niku iring-iringan pengantar jenazah. Pengantar jenazah. Gih. Lansing terakhir nomor itu niki sing paling menopong gih, fleksibel. Konvoy utawa kendaraan kangge kepentingan tartamtu sing dipun pertimbangakan dening petugas kepolisian. Kepentingan tartamtu niku contohnya? Bantuan bencana alam. Dados memang luwes luwih saking sutunggal kali jenis. Itu jenis jangkep sangat nih. Nggih, nopo sedaya niku otomatis sangsal prioritas? Nopo keda wonten syarat liyane ben pengguna dalan kutu anu kutu ngalah? Nah, niki penting, Boten waton. Oh, mboten otomatis nggih. Mboten, kendaraan prioritas niki kedah dikawal polisi utawi paling boten nggih, e, mi gunakake isyarat lampu khusus, merah utawi biru niku, kalih muni sirene. Dados lampu kalih sirene. utawi dikawal nggih. Nggih. Tanpa niku mboten otomatis status prioritas. Lan polisi sing ngawal niku wewenange ageng lho. Wewenange polisi pripun niku? Wonten aturanane teng PP nomor 40 telu, tahun 1993 pasal 34. Petugas niku saged ngatur lalu lintas sak karepe kanggo mbuka margi. Contone, saged ngendegake kendaraan liyane, memerintah terus nyepet nyepetke, nglambatke, malah nguwai arah arus lalu lintas. Wah, Dados perintahe polisi pengawal niku saged ke lampu bangjo utawi rambu nggih. Leres sanget. Niku napa mboten malah marai bingung nggih teng lapangan utawi gesekan nek mboten sedaya paham. Nggih, pancen komunikasi kali pemahaman niku kunci ning hukume ponceto. Instruksi petugas polisi teng lapangan niku hierarkine paling inggil. Langkung inggih saking rambu utawi lampu nggih ngungkuli rambu, marka utawi lampu lalu lintas. Niki kangge mestekake kelancaran kendaraan prioritas wae. Dados, kepatuhan pengguna dalan liyane marang petugas niku wajib hukume nek situasi ngoten. Artisipun nek wonten sing anu nekat ngalang-alangi utawi wegah minggir kangge ambulans sing pun jelas muni sirene lan lampune murup, niku pelanggaran hukum tenan nggih. Persis, leres sanget, boten saged dianggap sepele. Wonten sanksine niku? Wonten. Pasal 287 Ayat 4 UU LLJAJ, Sampun Ngatur, Pelanggar Sakit Kenopi Dana Kurungan Maksimal Setunggal Wulan. Setunggal Wulan Kurungan, Ngeh Utawi Denda Maksimal Rong 150 rupiah. Oh, denda nih, ageng sangat ngeh, neng kurungan ini, niku. Ngeh, mungkin denda nih katus sepele, ning ancaman kurungan niku nuduhake, nek pelanggaran niki serius. Inti ne, Ngalang-ngalangi ngelang prioritas niku mboten mung ora sopan ningge hukum. Dados pesene jelas nggih. Aturan niki wonten kangge nglindungi fungsi vital, utamane sing hubungan kalih nyowo lan keamanan. Kesadaran kalih kepatuan kitos sedoyo niku penting sanget. Leres sanget. Ringkesane nggih, prioritas ambulan lan kanca-kancane niku wonten landasan hukum sing kuat lan tujuan sing mulya. Nggih, urutane pun jelas. syarate kedah nganggge isyarat utawi dikawal lan wonten sanksi kangge sing langgar. sedaya niku kangge kelancaran tugas-tugas penting sing uh, boten saged ditunda Mugi-mugi obrolan singkat Niki ndadosaken sampean sedaya luwih paham geh aturan main tenngdalan Nah sak Niki cobabi dipun galih sekedap. Nek aturan sampun ceto tujuani pun penting kang umum terus wonten ancaman Pahukuman barang. Kira-kira nopo nggih sing tesih ndatosaken kito kadang nemoni pengguna dalan sing kados anu apot sanget badhe minggir kangge kendaraan prioritas nopo mung kurang ngertos nopo kurang peduli nopo wonten alasan liyane sing luwih kompleks nggih monggo dipun gale matur nuwun matur nuwun